Rama kawula ing swarga. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 19 Juni taun 2025. Kapetik saka Injil Matius bab 6 ayat 7 tekan ayat 15. Saben agama lan panghayat kepercayaan mulangake marang pangkrasuke donga minangka cara lan sarana kanggo manembah sarta sesambungan sesrawungan kalawan sang sesembahan. Semono uga karo agama Katolik. Kepara Gusti Yesus sang sesembahan wong Katolik ing waosan dina iki paring tilaran piwulang donga kang sinebut donga Rama kawula. Donga kang cekak, padhet lan prasaja ananging mentes ing makna. Monggo kita onceki donga iki amrih tansaya ngrembakane iman kapitayan kita. Turuning donga Rama kawula Gusti Yesus mulangake marang para murid dalem supaya padha nyebut lan ngrengkuh Allah kang nitahake alam sawegung minangka Rama. Iki ateges Gusti Yesus ngrengkuh lan ngangkat derajati para murid dalem minangka sedulur, jer panjenengane uga nyebut Allah kang nitahake alam sawegung minangka Rama. Gusti kagungan pangajap supaya kanthi nyebut Rama sesambungan lan sesrawungan antara para pendherek dalem kalawan Allah kang nitahake alam sawegung tansaya caket rumaket, ora ana jarak utawa batas kaya dene sambungan antara sawijining bapak kalawan anak jroning sawijining brayat. Rikala sesambungan caket rumaket kang ana amung kepriye anggone padha ngasokake rasa tresnane saengga amung kang becik wae kang kakupiyakake. Para pendherek dalam Gusti bisa kanthi merdika marak sowan lan ngaturake panyuwunan jroning donga. Sabanjure tembung kawula utawa kami. Tembung kawula utawa kami mujudake kata ganti orang pertama jamak. Kanthi tembung kami, sapa wae kang ndongaake donga Rama kawula ngakoni Allah kang nitahake alam sawegung minangka bapakne wong akeh, dudu amung bapakne dhewe wae, ananging bapakne wong-wong liyane. Sapa wong akeh mau? Wong-wong kang padha nyebut Allah minangka Rama kawula, Bapa kami. Kanthi nyebut Rama kawula, wong-wong mau kaiket jroning paseduluran putra-putraning Allah. Paseduluran lagi piguna rikala siji lan sijine padha aweh kawigaten sarta kupiyolung tinulung jroning mujudake karsa dalem Allah yang Rama. Dadi donga Rama kawula ngelingake wigatine urip bebrayatan antara para pendherek dalem siji kalawan sijine. Tembung sabanjure meneh yaiku swarga. Swarga mono kayakini minangka papan Allah kang nitahake alam sawegung mangraja. Rikala Allah mangraja kabeh kang kakersakake dumadi. Sapa kang kepengin nyawiji marang Allah yang Rama kang ana swarga kudu nyumanggakake Allah mangraja ing ati lan uripe saengga apa kang kapikirake, katindakake sarta kang dadi cecaturane selaras karo karsa dalem Allah yang Rama. Para tresna film kinasih, donga Rama kawula mulangake awake dhewe kanggo ora ngina apa padha ngremehake liyan apa meneh nganti pasang pemisah antara siji lan sijine amarga rumangsa luwih suci, luwih unju, luwih saleh tinimbang liyane. Donga Rama kawula ngelingake kita kabeh kanggo guyub rukun tandang gawe minangka para pendherek dalam Gusti Yesus ya minangka putra-putraning Allah jroning ngrawuhake kratoning swarga ing sakiwa tengen kita. Suwawi sami munjuk kunjungan saudara yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga, kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran luhur donga Rama kawula ingkang kawula mangertosi ing dinten menika. Kaiket donga Rama kawula kupya migatosaken sok sinten kemawon ingkang makempal ing salebeting pasamuan dalem. Mugi linurna yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan dalam yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.